Kamu gak sarapan, Ayang? Kak! Kamu itu gimana sih? Diperhatiin jawabnya kok gitu? Males-males! Apalagi, sayang? Apalagi-apalagi? Ancen kamu itu loh! Kok isone ngekei duit belanja pas-pasan? Kano bonus-bonusnya blas! Aku harus pinter ngatur keuangan, Yang. Dan menyisihkan tabungan untuk kamu biaya berobat. Aku paham. Lek awakmu itu ngelumpukno duit gawe biaya berobatku. Tapi opo-o, kok nabungi kudu nang Mbak Lela, gak nang aku dhewe. Sedangkan aku iki bojomu, Rok. Kok mesti titik-titik Mbak Lela? Titik-titik Mbak Lela? Titik-titik Mbak Lela? Tak mandi kah? Tarap-tarapmu. Opo, isu-isu kok wis abane penggerengan ambil bojone. Gak apa-apa, Mbak. Masak apa sampean, Mbak? Sayur sop, tempe goreng, perkedel sama sambel. Perkedel kentang, ah. Perkedel boto. Ket biyen ya perkedel kentang rok-rok. Wih, anaknya juragan. Jam segini masih tidur. Aku gak ngurus, pokoknya cepetan. Aku wis ngekei awakmu waktu seminggu lo yo. Ojo dipikir aku iseng. Aku gak wedi bongkar kabeh iki nang keluargamu. Ya wis patenono. Rob, Mbak Lela mau tanya. Tanya? Tanya apa, Mbak? Istrimu masih hubungan tak sama Mas Takim? Susi. Yo iyo Rok, istrimu Susi, masa istrimu Angel ambil bunga? Kurang paham aku, Mbak. Kenapa kok tiba-tiba sama nanya kayak gitu? Gak apa-apa sih. Kamu habis mandi, handuknya taruh mana? Itu di cantolan. Ngono iku lho, Kon. Wayahe anduk mari digawe atus lak teles jebeber. Mbok yo digedher dik pemengan cek garing. Ambune iku lho buadek. Kok mari atus dicantolno ya arek iki? Deng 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 pengen esoke pondo ning ra gelem rekoso pengen uripe mulya kerja pengen ake duwite makrong makrong omai pengen penak uripe mbok gawe deng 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 pengen tuyul ke pondo neng rakalam rekoso pengen uripe mulyo kerjo pengen ake duwite makrong makrong omai pengen pena uripe mbok gawe. Assalamualaikum. Mau kemana kamu, Rob? Mau berangkat kerja, Mbak. Lah kok tumben pagi-pagi, masih jam segini kok meruput? Aku sekarang ada tambahan pekerjaan, bantu bersih-bersih ruangan atasan. Lumayan, Mbak. Walah, ya. Wes, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Semangat! Iya, Mbak. Ngepel, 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 bersih-bersih, Oma. Waduh. Mbak Lela bersih-bersih rumah. Bentar lagi pasti bangunin aku. Pura-pura tidur aja kah? Alasan sakit perut. Loh ya apa sih hari ini yang ini kok sik turu? Ancane gak niat kuliah kok. Isu-isu bukannya tangi tambah melungker kemulan. Apa mungkin Mbak Lela capek ya marah-marah sama aku terus? Tapi biarin lah. Lel, ayo polen nang budal lel biodo lel. Sik ta lama, tak nutuk no ngepel iki lho, Mak. Gae, koyo ome sultan ae bendino dipeli. Sesuai tipis lho tekelmu iki lek kon gosok ya e. He. Oma wis koyo ngene onone, mbok yo kudu dirumat, Mak. Tambah dijarno medak opo gak tambah bobrok. Dilu-dilu. Budal biodo sik. Gak tau sing duwe gawe Sulastri. Lek gak teko, yo. Iso-iso dadi omong sak kampung ta mulai kono sampai kono. Wong Sulastri ku ratu ne gibah dadak. Ah,
Ayo mak, mang nyusu-nyusu, saiki suwe rek. Ya ampun, cak gedene tasmu, ala-ala wong kate rekreasi nang Sengkaling. Lha apa nggo payung barang? Musime udan lel, wedine moro-moro. Bres. Heh, biyo do cedek, nek omahe Sulastri kene lho. Genok 50 meter. Jang, persiapane cek lebay ini. Ayo. Kok tumben ya? Hari ini Mbak Lela gak bangunin aku. Padahal sekarang kan aku waktunya kuliah. Kok malah ditinggal keluar rumah sama Mbak Lela? Ada yang aneh. Apa Mbak Lela masih marah ya ke aku? Enak rek hari ini menu makanannya, tapi aku kurang selera, kepikiran Mbak Lela kayak gitu. Woi, siapa di dalam? Woi, aku Susi. Kok niku lapo sih nas gedor-gedor? Cepetan gantian, perutku mules Mbak Sus. Yo sehat, sabar, podo lek mules nas. Rasamu kontok asing duwe selit. Ayo Mbak, udah gak bisa dinego ini lho, wis di ujung. Yo sik Anas, sabar. Wong telekku sik kae tak pedhot kok. Kon lek gak sabaran, mlebu kene lho ndodok jejer aku. Yo gak mau Mbak jijik. Kok bisa-bisanya itu lho ngising minta barengan. Ayo Mbak. Yo wis lek gak gelem, empeten kecirit-kecirit kon. Wes Ami, kau tak emai kita Ami. Ya, kurang pak. Ya. Ayo Abah Sus, wis 5 menit ini loh. Iya, Nes, waduh. Aduh. Kamu itu gimana sih, Mbak Sus? Matanya kok gak lihat-lihat. Orang ada aku ini loh, kok bisanya buka pintu dibanterin. Kok niku wes ro motoku loro kok dipaido. Lek kepengin delok motoku waras, kene utangon aku duwe gawe operasi. Minggir. Kah. Plok niku amune telek badek-badek kon. Aduh, kamu itu gimana sih Mbak Sus? Kok bisa-bisanya kalau ngisi enggak bersih nyiramnya? Ini loh teleknya mesin nyantol-nyantol. Mbak Sus, sampean itu kalau ngisi nyiramnya agak bersih gila nih. Yo dimaklumi le, wong mbak iki matane yo loro. Kati nandi kon niku Nas? Kuliah. Oh. Nas, aku iki asline saken ambe awakmu Nas. Kasihan, ngapain kasihan ke aku? Yo saken Nas, ndelok awakmu bendino diamuki Mbak Lela koyo ngono. Gak tega aku ndeloke Nas. Asline aku weruh kehidupan sing kok karepno koyo ya opo Nas. Kebebasan sih remaja. Kok betah kok Nas, Nas meneng di kene. Mbok wis ngekos-ngekoso kono, enak lapo sak lapo gak ono sing ngelarang. Mbak Sus, gak usah ngehasut aku. Aku sudah bisa mikir mana yang baik mana yang buruk buat aku. Permisi, mau berangkat kuliah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cendel iku yo. Saiki wis mulai pinter. Rodok angel dihasut. Berarti mainku kurang halus. Delok enae kon yo. Assalamualaikum, Mbak Lel, Mbak Lela. Assalamualaikum, Mbak Lel. Nanti kabeh kok gak ada sing jawab. Tapi lawang mburi buka. Si kanang Pak RT ae. Assalamualaikum, Pak. Pak RT. Pak. Dan dipisan wong iki. Pagare ditutup tekan jobo. Berarti wong iki metu iki. Ya wis lah tandeni kene. Koyoke Mbak Lela metu, paling yo gak kira suwe. Loh. Sopo iku tatuan? Kok koyok Fikral?
Oh, berarti ku mang abane dok-dok Fikral. Jarno po gak tak buka no lawang. Wong perlu nih gak ngoleh iya aku. Tak melebu ae. Loh, kok koyo ono suarane wong? Mbak Lel? Mbak Lela? Assalamualaikum. Mbak Lel. Mosok suarane nutup lawang ku mang bojone barep yo. Jarno wis tak ngenteni Mbak Lela ning ngarepan kene ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, wonten kangenane Mbak Sulastri. Ing acara opo? Wali mana napa-napa ngoten lho. Oh, iya. Suwun. Nggih, sami-sami ngoten, Sun. Nggih, wonten suwun nek diterimku. Ya, ono kedusene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak, ana pangkonane Mbak Sulastri. Oh, nggih, matur suwun. Sami-sami yo ngono lek dikira matur suwun yo, Mbak. Nggih. Taren. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kok gak ana wong iki? Gak arep rejeki wong iki. Assalamualaikum. Walah, ya wis lah tak kok balik. Iku mang mas sopo yo? Sing kapan hari nu kok nu aku pan sidik pones? Sopo sih kok lali aku jenenge? Tak takok nu Pak RT si ae. Pak, Pak RT, Pak. Pak RT, Pak. Pak. Pak RT. Ngandi sih Pak RT iki, sak bulan-bulan ini kok gak sing semaur. Kumang mas sopo yo, sing tatuan. Kok lali aku jenenge. Gak ada penasaran ae. Mas, iya mas, eling ngambil aku. Iling, konci Pak RT kan? Lah, betul. Pak RT kan di mas? Aku dewe gak ngerti mas, tak parani nang omae gak ono. Kenalan sih aja gak salah paham. Fikran mas. Wawan. Umur ini sampean piro, Mas? Selawi, Mas. Ome sampean ndi? Arahnya Malang. Zodiak? Capricorn. Tujuane sampean rene lapo? Marani Mbak Lela. Yo ngono, Mas, sing jelas. Soale wingi ana wong misterius mencurigakan. Ngomong-ngomong, sampean lapo marani Mbak Lela, Mas? Ono perlu, Mas? Lah yo perlu iku apa, Mas? Perlu njauk mangan, perlu kenalan, perlu esek-esek. Ngawur sampean iku, Mas. Guyon, Mas, cek gak tegang. Sampean perokok yo? Wong apik koyoke. Iya, Mas, aku perokok. Kilo mas, nekat jerokoan. Wih, kita dateng nih. Wong lanang, diukur blatere ku tekok rokok mas. Iya jen mas. Sun mas, sama nih? Mbak Lela. Iya mas, konco TDI. Wih, terojo mek. Lek golek padangan sing keren kok gini. Berarti ki sama nih Mbak Lela mas. Iya mas, ngenteni. Tenang, tak kancani. Sama nih wong apik soalnya. Sun, yo mas, wis ngancani. Iya mas. Si A, berarti mobil sing digawe anak si putek sampean. Iya mas, tapi mobilnya di bengkel saiki. Lah terus sampean ini numpak apa mas? Numpak mobil. Mobil sing ngendi? Iku mobil Pajero putih. Pajero, panas jopo jero. Tak tukono es mas? Gak usah wis mas, Sun, gak ngombe es soalnya. Yo mesti gambar-gambarane kok sampean ngene iki minimal susu beruang lah. Iso ae sampean iku mas. Gae, Fikral ku kait mang lapo nek kono ngenteni Lela gak mule-mule. Lakari istimewa ni Lela iku opo sih? Sing yo bentet, gundek, ayu yo biasae. Paling Lela iku awake isian, lek gak gawe susuk, gawe jimat. Musrik-musrik kon iku Lel. Wong lanang kabeh kemanteli nang Lela, iku wawan pisan lapo nek kono. Mas, aku tak balik sih yo. Loh, ngono iku lak kesusuai. Selamat acara Mas nang Sidoarjo. Padahal si oleh sak lencer aku loh. Mas. Rokok ah Mas. Iki lho, sampean rokok? Enggak Mas. Gak apa-apa sampean gawa iki. Lak makso. Oh iya Mas. Aku titip iki Mas. Tolong sampean kena nang Mbak Lela. Apa iki Mas? Yo pokok sampean kena nang Mbak Lela wis. Iya Mas. Suwun yo Mas. Asalamualaikum. Waalaikumsalam. Masih kurek. Wis ganteng. Gaga, soge mana? Laku, ganteng, gaga, kere. Betul, harta kabeh ku titipan. Tapi titipannya masih ku kakein goyo. Iki apa yo?
Tak boleh sih ae kah. Wes, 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 ayo. Lah keren lapo sih sampean iki tukaran ambek udal? Lah aku lho, Ler, dilokno randha-randha tuwek yo gak trimo ta aku. Wong awakmu garai dhisik nyilokno udal rambute krebo, yo dirapi adonan ambek udal. Kon ngono yo gak belani aku, Ler. Lah lapo belani wong salah? Ayo wes balik. Doan kon yo gak trimo aku. Wes ayo kah. Aduh, Mak. Goceli awake sampean cek antepe, Mak. Ya apa-apa gak terima aku, Ler. Tetep tak bales. Lah lah apa sih bales-balesan kayak ngono? Sampean kuwi wis umur, kepantesan ta rame sak kampung itu. Tak parani iki, Ler. Tak parani. Gak kon goceli aku, Ler. Melbu mak. Raup mak, melbu mak. Gak kate goceli aku, raup melbu mak. Raup. Isone lu astagfirullahalazim. Assalamualaikum. Wis rijik kabeh kasure. Lah tapi menungsoni nang ndi? Lah tapi alma matere gak ono. Berarti Anas budal kuliah. Ya wis lah syukur lek ngono. Wawan mane? Apa mane, Wan? Iki lho ono kiriman gak sampean. Kiriman teko sapa wong aku gak merasa pesen apa-apa. Kiriman teko wong tersayang. Wong tersayang sapa? Rikal, Fikral. Lah iku Mbak Lel. Kon mari ketemu Fikral. Iya, mau wong rene tak kancani mbek aku ono lek 2 jam. Aduh. Mas Fikral, kok iso rene iku lu gak ketemu aku pas aku biodo tuh. Ya apa kok tak kandani aku? Salah aku kangen sama dia. Apa iki, Wan? Karo Mbak Lel, kangen-kangen eling wis tuwek. Masalah emang wong tuwek gak oleh kangen. Ambune Wan, ambune Mas Fikral, Wan. Aduh, malah kepikiran aku, Wan. Mangan ale? Lah aku mari mangan ditawani. Ya kan Mbak Lela gak ngerti awakku mari mangan apa ora. Ora Anas Mbak Lel, males aku. Wan awan a ayo a. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enak awan. Enak. Sampeyan lapo sing dulang aku. Aduh. Enak awan yo. Enak.